Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Ingkang kawula hormati, Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Talun. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Guru lan karyawan SMA Negeri 1 Talun. Sarta kanca-kanca SMA Negeri 1 Talun ingkang kula tresnani. Puji syukur kaaturaken ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Asih, awit kita tasih pinaringan kaharjan sahingga ing wekdal menika kita saged makempal ing aula Satya Mandala mriki. Kawula Maria sesulih saking kelas 12 ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Ibu Guru awit saking sih katresnan anggenipun gulawentah dumateng kawula lan kanca-kanca. Saengga kita saged ngrampungaken kewajiban ngangsu kawruh wonten ing pawitan SMA Negeri 1 Talun. Kawula lan kanca-kanca namung saged ngaturaken pandonga mugi-mugi amal lan kasaenan Bapak Ibu Guru pikantuk pinuwales saking Gusti. Tansah pinaringan kawilujengan, kasarasan lan katentreman saengga saged nggulawentah dhateng para murid ngantos paripurna kanthi biji ingkang sae. Kawula lan kanca-kanca ugi nyuwun agunging sih samudra pangaksami awit asring damel Bapak Ibu Guru duka lan kuciwa. Awit saking atur saha salah bawa ingkang boten mranani penggalih Bapak Ibu Guru sedaya. Dumateng Bapak Ibu Guru lan adik-adik sedaya, kawula ndedonga mugi tansah pinaringan rahmat Gusti Allah. Amin amin amin. Wasana cekap semanten atur kula menawi wonten kalepatan atur saha salah bawa ingkang boten mranani penggalih panjenengan sedaya, kawula nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.